الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم حضرة المعلم بعد الكتاب نفعنا والكتاب بسم الله الرحمن الرحيم Al-ghafilu idza asbaha yanzuru madza yaf'alu wal aqilu yanzuru madza yaf'alu Allah. Al-ghafilu utawi wong kang lali idza asbaha ing dalem nalikane manjing esuk-esukan yanzuru iku ningali sapa ghafil madza ing apa yaf'alu nglakoni sapa ghafil wal aqilu utawi wong kang sempurna akale yang dulu iku ningali sapa akil mata ing apa ya fa'alu agawe sapa Allah taala bi kelawan akil. Dados hikmah menika nerangake bilih yang niku nalikane urip niku wonten kalih model. Ingkang pertama wong sing ghafil niku wong lalai. Wong sing lalinan nggih tiambai iman tapi sering lali nek dene napa iman. Ora patek nemeni. Dadi iman tapi ora patek nemen. Wonten malih tiyang sing akil, wong sing duwe akal. Wong akil niki wong sing nemeni sempurna napa akal sempurna maksude dekne niku nalikane iman niku nggunakno akal kanthi saestu. Dadi beda antara wong ghafil kali wong akil, wong sing duwe akal kali sing wong lali. Kemane napa lalinan. Dadi wong ghafil niku nalikane dekne tangi turu niku piyambake duwe pikiran apa sing ape tak lakoni. Madza yaf'al. Madza yaf'al. Apa sing ape tak lakoni. Maksudnya napa? Dadi pikirane niku kaya dekne niku gak duwe napa mboten nonton pangeran, nonton Gusti Allah. Nek kaya ngono. Soale dene uripe niku ya rumangsa iso dhewe. Niki biasane kathah wong sing model ngeten iki. Kula jenengan sami akeh modele niku nak bertangi turu apa sing tak lakon. Apa sing iku intine to mriki. Wong miyang sapa miyang wong tani ya seneng sawah, begal, pegawai, pejabat dan lain sebagainya pokoknya ngantor wong iso sawah pasar ya berangkat ngene pasar. Iku pikirane to mriki. Pikirane napa temen. Dadi pancen angen-angene donya. Dan ngeten iki modele akeh-akeh wong. Kabeh wong modele akeh model ngeten iki. Dadi akeh wong ghafil. Dene niku lali bilih Gusti Allah niki sing nglakokno uripe menungso kabeh. Gusti Allah niki sing napa nglakokno uripe menungso. Berarti kados wayang nonton niku lho, Mbah. Wayang karo dalane. Wayang niku nek gak diubahno dalang niku mboten saged ubah. Niku asli ngoten. Kula jenengan sami niku nek gak diubahno pangeran niku mboten saged asline ngoten. Cuma krana wis kebiasaan napa koyo mlaku dhewe. Pancen mlaku dhewe, tapi kabeh sing nglakokne pangeran. Dadi wong niku mlaku dhewe tapi sing nglakokne Gusti Allah. Niku hakikate to mriku. Tapi krana wong iki lali, dadi lali lak duwe pangeran. Elinge iku namung dunyane tok. Biasane ku ngene, tengerane wong sing gak lali. Nggih. Tengerane wong sing gak lali iku nalikane dhewe tangi turu, dene iki langsung apa jenenge ngene sedhing golek wudhu. Niku langsung napa salat. Bar salat ngoten niku kudu angen-angen Gusti Allah iki bar iki nglakokno apa? Aku dilakokno piye karo panjenengan.
Aku dilakokno piye karo pangeran. Nggih iku hubungane karo nang penggawean nggih. Kowe iki alon ta ora? Iku Gusti Allah sing nglakokno. Iki kok payu ta ora? Kok iki modele piye ini kabeh sing nglakokno Gusti Allah. Kabeh tanpa terkecuali. Tapi nak gofil mboten. Dadi tiang gofil niku mungkin rentetane nggih runtutan saka kedadian ini wau akhirnya nopo dekne ini gampang suudzon, gampang nopo suudzon. Jadi gampang nyalahno wong liya, gampang nyalahno pangeran, gampang nopo jenenge atine itu gampang suudzon. Apa-apa niku sing salah pangeran. Aku ngene kok pangeran mare kok. Pangeran ra sayangan. Pangeran ora. Dadi akeh urae daripada iya. Niki tiyang sing tiyang sing boten duwe akal. Duwe akal tapi ora digunakno. Makane akal niku penting. Kula jenengan sami niku asline iso gunakno kan. Akal niku pripun? Akal niku cuma sebatas kita tahu untuk mengetahui. Iso bedakno. Jadi kan iso bedakno iki jenenge A B C iki mbah iki iki tanggoku iki jenenge iki anakku iki terus iki putuku anjenan iso bedakno lho Pak. Kabeh iso bedakno. Iki sapa saged bedakno. Iku jenenge akal. Niku napa? Sing bedakno nek akal niku jenenge iki sandal, iki klambi, iki kudung, niku iso bedakno nggih. Anjenan iso bedakno kabeh. Mriki mboten wonten sing walik nggih. Ora kok kudung digawe jarian, mboten nggih. Klambi iki klamben, kudung iki kudung, sandal iki damel sandal. Niku jenenge napa? Akal. Akal ini namung niku kok simpel, akal niku simpel. Akal niku wis mung bedakno ngoten. Anjenan semerep tiang-tiang sing mlaku ngene ratan. Wong ratan nggih wong sing ra duwe akal ngoten niku kan ketok. Tegese wong edan. Wong edan niku ora duwe akal. Ya akhirnya sak karepe dhewe ngoten niku kadang yo belajar. Ya apa diombe, carane diombe, nggih. Pokoke ora duwe akal. Prana ora iso bedakno akale iki. Iya. Lah kula jenengan sami iki duwe akal. Cuman terkadang ora digawe akale niku wau tenggene ibadah dumateng Gusti Allah. Jadi akale gak digawe menangan ngoten. Akale niku dibenon. Nggih kula jenengan sami salat. Awak dhewe poso, awak dhewe tapi gak diangen-angen. Aku salatku iki piye mboten wonten pikiran teng mriki. Ibadahku piye. Yo kadang ora ono teng mriki. Pikirane ora ono. Pikirane ono liyane. Piye anakku, piye putuku, piye sing piye iku donya. Kabeh kan donya. Piye kapalku, piye sroolku. Piye tokoku. Nah niku akeh-akeh wong gak ngoten niku. Pemene jaman sakniki. Nah itu jenenge tiyang gofil. Yang napa? Wong sing lali duwe akal tapi mboten digambi. Akhire dekne niku nek nalikane tangi turu pikirane iki kok aku nglakoni apa? Kok aku piye kaken piye. Kaken piye akhire diambake lali kalian Allah Subhanahu wa taala. Karena ngoten niku akhire suudzon. Intine napa suudzon. Pikirane niku negatif. Pikirane niku boten positif, boten husnudzon, ora berbaik sangka kepada Allah taala. Tapi nek sing akil niku boten. Wong akil niku sak bare tangi turu, dekne iku duwe tenggene pikiran. Pikirane ono pikiran iki Gusti Allah ape nglakokno aku piye. Gusti Allah iki kira-kira nglakokno aku piye. Dene berangkat tengene jamaah, berangkat sholat subuh. Permoten itu mendamel napa sibukane sing liyang sing nata iwak sing teng dapur tengene dapur. Wis pokoke macam-macam, sibukane macam-macam. Lah nek dekne niku wong sing akal, duwe akal, ya mbake niku mikir Gusti Allah iki kira-kira
Aku nak dodolan iwak isu iki payuh to, nglakokno aku iki wong sing laris to. Wah sing yang ngoten niku Gusti Allah iki kira-kira nglakokno aku piye. Nah, nak pertanyaane nglakokno aku piye, akhire nopo? Tiambake niku iso semelah, iso qanaah, iso nrimo. Dadi nalikane miyang kok alom gawe niku pangeran. Ya alom kali mboten Gusti Allah. Kok nak dodolan iwak laris gawe niku bareng Gusti Allah. Jadi Gusti Allah yang nglakokno aku piye? Kok nak dodolan kerupuk laris gawe niku Gusti Allah. Adi kula jenengan sami seumpami kok ana di model-model ngoten niku dodolan kerupuk sakniki dipromosino. Niku namung napa sekedar ngoten wae. Iku cuma ikhtiar cara ning dunya ngoten. Tapi tetep pikirane Gusti Allah iki kira-kira nglakokno aku piye. Nalikane dodolan kerupuk iki Gusti Allah iki piye kira-kira kaya aku laris atau gak laris. Nalikane miyang kira-kira Gusti Allah iki piye. Aku kaya alom atau gak alom dina iki. Niku tiyang sing akil niku ngoten. Nek sing gofil niku tiyang gofil niku pokoke dene optimis terus percaya diri nek dene iku salom dhewe. Ora ora Gusti Allah sing dadekno kabeh. Ora ana Gusti Allah iki napa sing nglakokno kabeh. Di pangeran sing nglakokno kabeh. Anak kula jenengan sami dadi wong sing akil niku langkung sekeca. Nggih boten tekanan tengene atine ya ora lara, iso ora ana apa-apa nalikane kok angen-angene gak sesuai. Jadi harapannya betul sesuai. Contoh kados wong miyang ngoten. Angen-angene alon akeh. Wae wak napa kadrak ngoten. Berangkat alone akeh, pikiran berang kintal atau berang puluh kilo. Delalah mulai kok mulai sak napa sak tiba cilik ngoten. 4 kilo piro. Balik tambur yo ora ono apa-apa kosong blon. Jenenge kabeh niku sing nglakoni Gusti Allah wis nek dene awale berangkat wis duwe keyakinan kira-kira Gusti Allah nglakokno aku piye. Wis nek pikirane ngoten ya wis mulai ya ora apa-apa. Kali bojone ngoten niku padha pikiran ya akhire ya sing lanang ya aman-aman wae ora diomehi karo bojone nang omah. Ora disensoni. Mulai ra apa-apa. Ora ngoten, soalnya bojone paham. Ini makanya kudu kerja sama, lanang wedok ini kudu kerja sama. Akhirnya sudah dadi ati. Soalnya kabeh niku sing nglakokno Gusti Allah. Intine to mriku. Dadi kabeh sing nglakokno Gusti Allah. Kula jenengan sami oleh gak niku aja saling jangan saling menyalahkan. Aja nyalahno sing lanang aja nyalahno sing wedok. Diarani berangkaten masakan kurang isuk berangkate kawan wae silang ngono nyalah-nyalah mboten wonten. Mboten pancen Gusti Allah nglakokno ngono terus piye nek ora iso apa-apa. Tiyang niku mboten saged menungso ora iso apa-apa. Nah niki tiyang sing napa wong sing duwe akal terus akale digunakno. Nah niku akhirnya napa tiyange nak gunakno akale yang skecone napa atine niku adem. Atine tentrem. Ora mulai ora oleh apa-apa, dene paham sadar kabeh sing lakon pangeran ya wis duwe pikiran ora apa-apa sesuk iso nyandang wae. Akhire ngoten niku. Nggih. Wong sami kali wong dodolan ngoten niku. Narekan gak payu dina iki. Ndere optimis wae sesuk paling paham. Wis ora apa-apa. Akhirnya boten nonton nopo. Ya tetap semangat ibadah, ya tetap semangat liya-liyane, ya ora ono apa. Nah niku sejatosipun modele ngoten. Wong urip niku modele kudu ngoten niku. Sinten mawon padha wae. Ya kudune ngoten. Kita kula jenengan sami dadi wong sing akil, ya. Wong akil niku manfaate kuwatah. Wong sing tenanan gunakno akal niku wae. Termasuk tiyang sing sregep gunakno akal niku iso ndadekno tiyambake luweh sregep ngibadah. Jadi tiyambake niku nek sering gunakno akal, nggih, damel keangen-angen bahwasane Gusti Allah sing nglakokno kabeh apa nek dunya.
Aku kena ngene, aku oleh iki, aku ora oleh iki, aku model ngene kabeh niku sing lakokno pengiran. Ya secara didelok pancen koyo napa jenenge gak ana pengiran. Ya pancen Gusti Allah ora ketok. Ora usah delok tapi wonten. Ya, Gusti Allah niku wonten. Akhire didadekno ngeten iki kula jenengan sami iki sadar napa mboten. Kula jenengan sami niku eling napa ora? Bahwasane Gusti Allah niku wonten. Nah, tiyang sing biasa nggunakno akale niku insyaallah tiyambake niku gampang sadar. Di samping ibadahe luwih sregep, terus dekne niku gampang sadar. Nalikane nglakoni salah niku dielingno niku gampang. Tandane wong sing napa sering gunakno akal. Dielingno niku gampang. Lah kula jenengan sami ning awit jaman sakniki, subhanallah. Jaman sakniki urip sakniki niku serba. Jamane napa nak ngarani? Zaman rusak. Iki pancen ket biyen wis rusak zaman, tapi sakniki luwih nemen rusake. Dadi zamane niki luwih nemen napa rusak. Makane leres dawuhipun Gusti Allah teng Quran niku napa jenenge ya ayyuhalladzina amanu alaikum anfusakum la yadurrukum man dhalla idza hadaitum. Para wong sing iman kabeh. Wong kabeh iman iki dawuh kali Gusti Allah, netepono sira kabeh ngatasi awak sira kabeh. Dadi maksudnya napa? Netepono tengene awak sira kabeh niku kula jenengan sami nak iman ya netepi nggone keimanane. Kula jenengan sami nak sregep ngibadah ya netepi tengene sregepe ibadah. Pokoke iku istiqomah, alaikum anfusakum. Iku istiqomah. Wong sing iman dikengken napa istiqomah. La yadurukum man dhalla idza hadaitum. Dadi nalikane sekitare kok wong sing sasar-sasar ngoten niku, Mbak. Wong sing napa mboten dadi wong sing akal, wong akil, tegese wong ghafil ngoten niku gak apa-apa, lah ora melarati, ora bahaya, wis ora apa-apa. Dadi nalikane awak dhewe niku istiqomah ibadah, nggih, istiqomah jamaah, istiqomah ngaji, istiqomah apik-apik. Terus ana tanggane sampinge ora tau jamaah, ya ora tau ngaji. Dene iman, ya ora tau kebaikan-kebaikan. Niku mboten napa-napa ora usah digatek, ora apa-apa. Ora usah diupaini. Maksud diupaini niku kadang ana risih, menurut risih ngeten. Iki piye gak tau ibadah iki malah ganggu terus diupaini ora usah upaini mboten. Wis beno wae. Ya, dibeno wae penting awak dhewe napa jamaah. Nah, mungkin perlu utawa ingin ngajak dengan kebaikan. Jenengan jak apa? Satu kali gak gelem kon duwe keinginan tak jak nek ora apa. Tapi aja sering-sering, maksimal 3 kali. Nek wis ping 3 ora gelem ya wis tinggal. Aja diupaini neh. Nggih. Omene wong liya. Wong liya awake jamaah dene ora tau terus dijak. Kok nak kakean ngandani, kakean ngejak ini malah kok tersinggung. Ora tersinggung malah dadi tukaran. Nah, ini mboten sae. Wis ngandani siji, ping 2, ping 3, ora gelem ya wis tinggal. Ana napa wong sing ibadah niku ora bahayani nak nalikane dekne kumpul karo wong sing ora gelem ibadah. Ora apa-apa. Ora apa-apa maksudnya nak wong sing iman tenanan ora pengaruh. Kula jenengan sami jamaah terus umpama dengan jamaah terus ke masjid melampah ngarepe wong jagongan. Wedok-wedok kabeh padha jagongan ngene emperane omah. Berangkat wis ora usah diawas. Wis boten usah di apa, wis ora usah digubris, ora usah digatekno. Wis tinggal wae. Soalnya nopo sing zaman sakniki pentingnya awake dhewe, jaga awake dhewe, ngompeni awake dhewe. Niku luwih slamet. Zaman sakniki kula nanti ningali atus film Indonesia ngoten. Film ini wis kaya wong cah cilik-cilik ngoten sing sering tukaran tawuran. Aku ana bocah sing nasihati karo wong liya, karo kancane. Soale kancane niku gampang ikut campur kene urusane wong. Mesti wong apik, segel napa.
ndelok wong liya dianiaya niku dekne niku pengen nulungi ngono. Akhirnya dinasihati, karena nek dene nulungi yo ngoten niku ana preman nggih nyolong apa jenenge jambret utawa ngerampok gone wong. Dekne ora terus ditulungi. Akhirnya dhewe sing kena. Kepuki karo nang preman. Akhirnya terus dinasihati. Dinasihati aja melok urusane wong liya. Jangan ikut campur dengan urusan orang lain, biarkan. Ngomong-ngomongin ngoten. Aja melok urusane wong liya. Sebenarnya ora usah melok-melok. Ora melok-melok malah kena awak dhewe, nggih. Ora melok-melok malah napa? Sing aman niku wis pokoke kula jenengan sami ibadah wis niku wae. Kula jenengan sami sergap jamaah, kula jenengan sami ngaji, nggih. Kula jenengan sami maca Quran, wis iku nak seumpama tanggane bahkan dulure nggih. Ora gelem nglakoni apik-apik wis ora usah diben wae. Sumpah pengen ngejak yang ngoten niku wae. Dadi maksimal 3 kali. Ping 1 ra gelem, ping 2 kok ora gelem, ping 3 kok tetep ra gelem ya wis dibeno. Soale niku napa sing slamet tembe termasuk wong sing duwe akal niku ngoten niku nggunakno akale. Karena Islam niku napa? Islam niku agama sing bebas. Bebas niku maksudnya napa? Bebas niku sak karep. Kula jenengan sami pengen nglakoni piye terserah, pengen iman ya monggo, pengen ora ya sak karep. Pengen jamaah ya oke gak ya sak karep. Karena kabeh niku ana pertanggungjawabane dhewe-dhewe. Pengen dadi wong apik ya monggo, gak dadi wong apik ya sak karep. Iki kantor kula jenengan sami. Makanya wonten istilah niku sebesar keinsafanmu, sebesar itu pula keberuntunganmu. Insaf niku sadar. Sebesar kula jenengan sami sadar bahwasane ibadah iku penting, ya temriku kula jenengan sami untung. Untung napa oleh ganjaran akeh. Tiang niku nak nganggep ibadah ini penting dekne ya tenanan, serius. Saestu. Ora kok guyon-guyonan ora ono. Ora kok gawe gampang-gampangan nggih boten wong. Niku nak tiang napa apa jenenge insaf niku sadar. Nah, sadarnya butuh akal. Butuh napa akal. Akal sing nuntun awake digene napa ngibadah. Yang sadar niku wangel. Akeh-akeh wong niku ora sadar. Sebabnya napa? Hawa nafsune ya kadang gangguan saka eksternal niku setan. Ditutupi kali setan. Jadi kesadarannya niku ditutupi kali setan. Hawa nafsune ya nutupi, setane ya nutupi. Akhirnya ora sadar. Ora sadar bahwasane ibadah niku penting. Ora sadar bahwasane jamaah niku penting. Soal teng Islam niku bebas. Islam niku jenengan jamaah ana sing sono mboten, ora ono. Ya salat ana sing musoto ora ono. Peksonane biyen-biyene wale nang wong tuane, nggih. Kali gurune dipeksa. Iku tok awal bare itu wis terserah bebas. Peksa niku karepe napa leh wong tuwa kok meksa awake dhewe salat niku karepe napa? Karepe niku awake dhewe dadi wong sing slamet. Gurune meksa biyen pas jaman cilik-cilikan ngoten niku Mbah, nggih jenengan pas alit kan jamaah dipeksa, ora gelem dipecuti. Jaman riyen ngoten. Nah, saiki mboten wonten. Kali sakniki wong tuwa wedi, anake digepuki kok dilapor polisi mlebu penjara. Modele nek ngoten. Nah, jaman riyen ora. Jaman biyen yo tenanan, wong gak gelem salat di jaman jenengan apa meneh jaman jenengan biyen pas jaman ra enak ngoten niku tenanan meneh malah wong tuwa niku enten apa ngoten niku kok sampe budine koyo ngoten enten apa? Nggih. Arepane nggih tiang-tiang tuwa ngoten niku, tiang sepane pengen kula jenengan sami anak-anak niku slamet. Karepe niku pengen napa slamet. Sakniki amot. Sakniki subhanallah, wong tuwa niku kadang gak sadar. Gak sadar bahwasane napa ibadah niku penting. Zaman sakniki ngoten. Wong tuwa niku gak sadar bahwasane ibadahe anak niku penting, salate anak niku penting, posone anak niku napa penting. Gak sadare akhirnya gak diupeni. Anake salat gak salat sak karep, anake poso gak poso sak
salah. Padahal wayah cilik ngoten niku penting diopeni ben selamat. Krana kebiasaan. Tiang ibadah niku krana kebiasaan, mboten kok iso dhewe gak. Ampun dianggap wah beno wae sok ben iso dhewe. Tiang ibadah niku napa kebiasaan. Tiang apik niku nggih kebiasaan. Nak dibiasakno apik ya dadi wong apik. Tapi nak dibiasakno elek ya dadi wong elek. Nah jenengan tingali wadah anake wong mendem ya kadang-kadang ya ora ado saka kelakuan wong tuwa. Krana biasa delok. Anak-anake wong sing ahli ibadah, jamaah sregep iku biasane ya gak ado saka biasane, tapi kabeh karep pengen. Tapi akeh temen kula tingali tiyang-tiyang jamaah teng masjid niku ya. Biyen-biyene bapake wong apik. Sampai kula niku kadang nate ningali tiyang umroh tak datang wonten nek wong umroh kok tak tekok-tekoki kula tangkleti. Ternyata niku biyen-biyene kok mbahe sinten niku wonten sing dadi haji bareng. Pernah haji zaman biyen. Dene enten umroh niku haji. Kula tangkleti, oh iki anake biyen mbahku ngene-ngene critane lho. Iku dene saged haji, rasake hajine angel. Nah ini berarti wonten titisane ana tularane saka tiyang sepahe, saka nenek moyang, saka mbahe, saka buyute ini pasti wonten. Nah niku napa tiyang sing duwe makane kula jenengan sami mugi mawon saged gunakake akal kanthi saestu wae, kanthi tenanan lan ngoten niku iso nyelametno kula jenengan wallahu a'lam bishawab. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduka wa ana 'ala 'ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzu bika min syarri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika 'alayya wa abu'u laka bi dhanbi faghfir li innahu la yaghfiru dhunuba illa anta Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduka wa ana 'ala 'ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzu bika min syarri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika 'alayya wa abu'u laka bi dhanbi faghfir li wa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduka wa ana 'ala 'ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzu bika min syarri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika 'alayya wa abu'u laka bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad hamdan shakiran hamdan na'iman hamdan yu'affi ni'amaka fi mazidah ya rabbana lakal hamdu lakal syukru wa bi jalali wajhika al-karim wa 'azimi sultanik. اللهم زدنا ولا تنقصنا، اللهم زدنا ولا تنفعنا في الدنيا والآخرة، زدنا هدى، زدنا تقى، زدنا الاستقامة، زدنا رزقا حلالا طيبا مباركا كثيرا نافعا برحمتك رحمة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا ومولانا محمد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.